Ana apa kok esuk-esuk wis padha sowan ana ing pertapan Wukir Tahu? Raden Janaka uga para punakawan. Saderengipun kula ngaturaken sebah pangabekti kula kunjuk dumateng panjenengan Rama Begawan Abiyasa. Ya tak tampa sembah pangabektimu. Kula pundi jimat paripindhayang dana ing kasantosan dening ingkang kaping kalih. Sowan kula wonten mriki kula dipun utus kaliyan Rama kula Prabu Pandhu. Denipun apa kakang kula ingkang arupi Bungkus nggih punika Bima Bungkus dipun beta kaliyan para Kurawa. Akunipun wonten sasmita saking para dewa. Bilih kakang Bima Bungkus punika saged mucal dados manungsa menawi dipun bucal wonten ing alas nggih punika alas Krendawahana.